pura kok ora kuat. Nah, jadi pengen buta ini. Wah. Ini betul aku wah. Ini apa iki enak ngemis iki. Ngemis. Iki mek gelasé bloko. Kok ora ana tongkate. Nanti iki yang nguru. Tak lurus sik ah. Kacamata jadi pengemis buta. Ku pengemis buta dari pagi belum makan. Kasihan, kasihan, berilah sedekah. Wahai pengemis buta, Ono bojoku no. Tidak punya uang. Sing pojok kayak anakku. Apakah yang harus ku berikan? Tak apa mas duet kok. Iki sak apa selau. Oh ya. Muga-muga ana sing diakal ya ya. Iso tuku rokok karo iso mangan. Ora durene wong leh, kok sepi men kok kuburan. Ora ana sing duwe aku blas kok siji. Alhamdulillah bartul sapi kepayon 3 juta. Semua sapi cepedet ae ora masalah aku. Cara iki tak sudah kono juga kalong kok. Untuk pahala gede aku. Wah, yo kita kok nang kemis iki. Cara tak sudah guys sithik ora masalah, ora kalong iki. Wah, ono mrene ameh kayak duwe aku iki. Datuk iso kemana rokok iki. Paring-paring mas, nanti mas, pak, mas, paring-paring mas, di rumah anakku mas. Sampeyan apa mas? Nggih mas, aku ora jalan iki. Nggih pak, niki Tadi kula esuk mangku mangan mas. nggih. Njaluk ngarune duwe mas, mangan go mas, aku mangan. Niki wonten dhuwit pak. Bartul sapi juga rasane laris nggih. Tersuwun tak donga lancar bojone. Nggih pak, niku butuh kudut, kale maem nggih. Nggih, Nggih, tersuwun. tersuwun nggih. Nggih, nggih, sami-sami. Ah, dipiro ki mangkake? Wah, keneng gue mangan nih, 100.000 karo rokok. Duit orang tak ini, tak nane piye iki. Kok tak ana sedaya kono wong ae pengemis ae. Untuk berkah. Ya ana pengemis saya. Yo kan ana pengemis bukan saat. Sumbang ae. Wah, kita ngono mrene, apa kayak di aku gitu. Nyamar ah. Paling-paling mas. Mantap mas. Nanti suruh mangan mas. Nggih, matur suwun nggih mas. Tak dongano ki lancar mangke kene mas. Matur suwun nggih mas. Wah, ana wong aman iki. Tak cek untuk pirot di rumah. Orang atas sewu nenggo mana itu rokok cak bisa ngurus seminggu nih orang atas. Sholat wes kita kok perang soda besok tak melakukan nasihat boleh uang. Wah, ana wong neh, nyamar ah, dadi wong buta neh. Mas, paring-paring mas, rumah mas, mas, paring-paring mas. Salat wis sedekah Rumah mas sedina kali mang mas esuk dereng mas. Mas, paring-paring nggih mas.
Nurung kewalasan mas. Nggih, Pak. Mangan, Nggih, Pak. mas. Nggih, matur suwun nggih Nggih, mas. Pak. Lancar Lancar, bulan. nggih. Nggih. Bareng, Pak. Nggih, kami sawi mas. Nurung mangan mas. Aman, rono wong. Tak cek tok piro ki mang. Kita kok berah. Untuk 200.000 pakai aneh. Kita emang yuk, dia berah nih 200-an kok. Nek duit 2.000 blok kok. Ah, wong pelit. Kita kan kok cek waras, cek iso delok kok. Tak ini lah. Tenan, cek waras ah. Wah, ngapusi aku ijab jane kurang ajar. Untung tak kei 2.000. Suwagre ae. Jadi ngapusi ya. Ngapusi sapa? Lu mangan cara mojo ngene. Sorine, rawine ratu duit mas. Seret, tak seret. Ayo melu aku. Ayo. Lo ampun mas. Ayo melu aku. Ayo melu aku. Mas. Ampun. Keleng. Itu begowo. Keleng. Picek ngemes sedina kawit esuk nanti sore marah untuk dade nanti bengi mah duit copet tok. Akeh aneh.